Oh, apa tak festival ke jugete apik Mbak Un apa Mbak Lia? Oh, jadi. Ora kuwi iki ora. Lah saya maju dua. Iya jadi. Mbak Lia ora Mbak Un sing bawa suarane kan Langsung des gitu. langsung Wis wen. oh gak apa. Iya. Loh, sing ngendang sapa? Nah siapa? Mau siapa biar Pak Mas Gaden apa gimana? Ya jajan. Oke, siang tidak apa-apa. Cuma gitu saya. Ora Mas Gandeng iki porsine iki betul. Ya. Nek yang Mas Gandeng. Gak gelem ah. Apa kabar biar jaipong nanti? Benar. Ya kabar sih kok kabar. Saya iki pe. Keganjel perut. Oh ya apa pola itu. Monggo langsung nggih. Bawa ya gak mau sik sayang ini. Langsung saja, ya langsung saja. Langsung bawa. Cina, entar. Monggo. Durasi masih lama toh, Mas? Enggak, sebentar lagi udah tutup kayan ini. Oh, alah. Ya, si buka band Mas Brady, Mbak. Ya. Pengen. Jajal jajal serayu sik Mas. Umpak sampai dhewe. Ayo jajal. None. Yo, jajal. Yo. Peloke Mas. Yo, pelok ose, Bro. Pelok. Ya, jajal, si Bro. Pelok. Yo. Tak tung kedung. Slendra kok Mas rame, Mas. Malah arep nempe. Yo, langsung ya. Nggih. Bajing loncat buka Mas Gendi. Yuk ya yo. Cepet to sing Mas cepet. Ding nong. Joko kaya ngono kuwi to Mas. Cepet. Yo, manam jupan. Yuk. Mbak Birgita pengen joget ning kono ning cedake. Heeh, bisa. Tak buntak. Oh, kudu bareng. Ayo Mbak. Iya, uji kemampuan iki. Uji kompetensi, ayo. Oh, iya. Kabeh no kabeh. Iki karek Sinta ya. Iya, kabeh. Malam ini kita ramaikan karena ini hari ulang tahun. Betul, ya. Ayo lagunya. Ayo. Hari ini hari yang kau tunggu. Masih ngucap bertambah 1 tahun usiamu. Bahagialah kamu. Aku beri bukan janda cincin ulang tahun loh Mas Gijal bukan jaluk laku guntar ayo Emang saya kalau hari ini topik nih. hari yang kau Pengen ngombe kerebab ya. obatnya sing kuning lali lagi lombe Aja entuk dikenahi. Joget ayo, joget. Nah Mbak Birgita yo Apa anu? Joget wong telu no. dari kok ini kan nyapo wes dah semoga Tuhan melindungi Nggih, putrane tulung dibuto mantuk nggih Pak nggih. Putrane. Malah dadi gale. Yo. hiburan apa Tinana. Wong telu joget. enggak Sik, Pak anu, Mbak Dian ning kene iki. Ya. kesampuk kesampuk Ya. Ayo, manan jupan. Yuk. Sepak Saya nyapa nanti. iki sak arep ngene aku tambah
Saya harus nyanyi tambahan. Apik tambahan timbang bajing luntas sumpah aku kok sumpah tenan. Engko jogete ngene-ngene kan kok ndemben ning Ya tutupane ya. Oke. Ya. Banyu, ayo aku dua nih, tolong tegono. Lah yo. Ngene iki nek daerah dituruti roll depan roll. Ben ora apa-apa. Sarke wae. Lah kowe kok apal? Apa? Apa? Ya. Sarke wae kok lak garing-garing. Yuk. Pak, jenengan griyane cedak lho. Jangan marah-marah nanti stroke. Setruk. Ya. Yo, monggo. Mbak Deni. Bang. Oh, disembur. Entekno napas. Grandi iki katanya cinemol inget adit. Coba bener apa ya? Wes sesuk balik ke kuliah Grand wes mendukung acara. Dewe ini sekolah online. Lah iya. Sekolah online kowe. Lah yo kancane doan kok inget-ingetan. Balik ning anu wes ben komunitasmu dhewe. Yo. Narasan tetian jalan. Yo.
kuwi bareng ning omong kuwi omong telung dino keselamatan aku ya ngono kuwi. Duduk deno. Malah berarti terus. Yo. Sing mengso arep tambal ban tak sampane main lan kampung.